Warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih bersama Molly iki. Ngejak jalan-jalan iki Molly nesu-nesu ngejak jalan-jalan ning ndi Molly iki. Ngejak jalan-jalan ning sawah kae. Kae karo sapa kae? Arka karo sapa kuwi jenenge iki? Isat. Isat iki anake Dinuk ya. Kae anak sapa kae? Andri. Andri Kurniawan iki anake Din, ya. Dendol. Ada. Isat to. Jenenge Isat sapa ta? Jenenge Isat sapa? Hah? Nama panjange sapa? Wah, takoni ra arti kok Isat. Ayo Kak, pulang malan. Hah? Cemen kok Isat to. Ora apa-apa. Wedi monya to. Wedi moli ya. Hah? Dikencang kok moli. Kayak malah atraksi kayak Molly ya. Molly. Ya si Molly. Ini lor lagi sama Molly. Sama Isat karo sapa? Arka. Jenenge apa? Arka. Arka sapa? Arka Yudhistira. Wah, kok apik jenengmu Arka Yudhistira. Wah, cemen sapa? Isat. Iki dikek tali. Bapakmu ning ndi? Sat. Sat, takoni kok. Bapakmu ning ndi? Ya parkirane motor para petani rame banget kayak. Mumpung udara cuacane cerah ya, langite biru, gununge ijo. Wih, kok Spiderman ya. Wih, kayak sebuah loncat. Si Molly loncat. Bersama Sapek, Sapek. Sanggo pentung wedi ya, Molly wedi ya, nek nggo pentung ya. Ndek dara pira? Pirang jodoh? Aku duwe akeh nang kandang. Tenanan. Isat duwe pira Sat? Duwe dara pira Sat? Akeh nang kandang. Nggone nggonmu apa nggone Pak Deklisin? Nggonku ki loro, duweku ki siji. Arka duwe pira Arka? Wis joane loro. Nganu jodohane meng 4. Njuk nganu apa ki loro. Wis dilatih ning kolongan urung darane. Merpatine. Mbah kuat. Ngene anu Safik duwe pira Safik? Ndek dara pira? 4. 4 jodoh. Ya kayak Molly kayak. Terus si Molly. Ucul ke gunung. Wah. Kayak. Wis tahun dolanan ning kolongan urung. Awes tahu. Lapangan kae lor lapangane Randu Alas kae. Aku tahu. Apa karo sapa? Karo bapakmu. Heeh. Ora urung tahu. Masihdan. Do templek ora dorone? Hah? Aku templek. Warnane apa dorone? Apa? Es coklat yuk cintang meneh. Sing tuku sapa? Aku. Madhep rene tak foto madhep rene ya. Madhep rene. Madhep rene sapa iki madhep rene sapa? Arka Isat. Sapa kok Isat? Sat. Madhep rene Sat. Isinan Sat. Madhep rene ya Sat. Madhep raine aja. Malah gusu. Piye iki? Ya. Mriki lho Pak sing iyup. Ya.
Wis culke ngendi darane, Ya dong nggawa papat wae. Aku telu. Safe cok keculke ngendi, Fik? Darane culke ngendi, Jan? Aku wis ka Lapangan. mbahku, mbah. Pek kita wingi mah wis sekolahan mah muter-muter. Ayo sih, Dok. Ya ayo. Hei, Nana sik. Wis keluar. Ya. Ayo, Mali. oh papat ya. Ora. Boten.